Audio Production. Bayang Koro Revo. PT-ne sapa baik? Mimi lagi. Ada Ika Roberts Udo dan semuanya. Just Sigrak sipunipun kinodra saking madra tapi para putra-putra. Ageman negeri patok gaya putri aslis ciwarkan jejuluk dari sohberan. Patok sigrak sipunipun kinodra saking madra kadya manuk kuntul kang lagi. Paning Rama. Metes banyu mata tumetes nyirami pipi rasa ra tega aku ninggalke sliramu nanging wis kebacut aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda. Cerita cinta kita wong loro hanyalah impian.
tes banyu ning mata tumetes nyirami pipi rasa ra tega aku ninggalake sliramu nanging wis kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita sudahlah jauh berbeda derita cinta kita berdua hanyalah impian selamat tinggal oh sayang terpaksa kudu berpisah apa atimu digawe saka watu apa batinmu ketutup nang sewu biyen aku kono kok aku tresno tresno ora bakal tresno remo atiku ajure uripku tak gowo nganti bukase uripku loro aku loro elo atiku ngomong nyakune saiki dadine citra mesem guyu srengeng uripmu pipiku seneng bunga jero atimu nangis jerit-jerit dadaku ora nyono aku ora ngira biyen seneng dadi langsung manis janji mengono lampi saiki pahit tetine remo atiku ajure uripku tak gowo ngerti pungkase uripku
Kowe
bayang